Catur dumateng yucange nggih kanggo bilih wonten wekdal kepala badhe atur sumbang nggih bawa Smarandana kunjuk dumateng para pamirsa sedaya mrigipun Bapak Panitia saha perangkat utawi Bapak Kepala Desa lan perangkat sedayanipun mugi warga masyarakat Demung Sukosari tansah manggih kanugrahane Gusti ingkang Maha Agung. Allah wong kene omong kok semangat iki lho. Itu saya tahu. Itu gue ya. Saking keluarga besar KUD Sukamaju, Serangan, Sukoharjo, Ponorogo. Assalamualaikum Mbak saya. Waalaikumsalam. Nyuwun gending kepilih tinggal Krisna saking gunung. Bapak Lurah Sukosari, lan sedaya perangkat mugi-mugi manggih rahayu dipun paringi sehat. Amin. Pertanda Bapak Haji Karsono SP. Ya, nggih menika riyen nate nimbali sakonco. Isih, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Kula nyuwun gending slendah sutra kuning kaliyan kembang kopi. Kula aturake dumateng Mbah Diono kali Pak Jono. Ngawi saking Mbah Marji cekak semanten matur nuwun ingkang nyanyi Mbak Fatin guys. Nggih. Dalu butange iki saking kula Sayuti nggih. Nyuwun gending mawar kuning Bu Kesi nggih suwon. Suwun. Tulisane SUWON suwon. Berarti nek kunikone lakol kae. Nggih. Colot. Tulisane yo CULOT. Hari siji. Assalamualaikum Waalaikumsalam. Dalu. Niki kula saking Bapak Kasnun RT 2 RW 1 nyuwun gending kepilih kalian kembang rawe Romo Gedruk niki rata-rata saking gunung Monggo jenenge pas salah sukun jeneng sebelah itu suteni bos aku sih gagal sih yuk kae aku gendongan ora lho sampe ki lan dhewe piye yo pas iki mbok yo gawe sedang lho apa lo bendera ngomong nyatane yo kok kuat kok rumah itu lah oksigenmu dhewe jare blodok kabeh sing kembang utawa sing bawa Mbak Ate sing dilek gendena nang loro Mas kritik dhisik oke coba dan saling melengkapi. Iya. Dagelan kita iki karo mati. Aku abot tenan lho yakin bobotku 70 muncul lho. Kok iso ning bola-bali iki ra luar biasa lho. Biasane dhek ndowon 150 kok Mas. Wis sik ndung-ndung kok. Kita anu Mas, nyusake lagu rambutan. Niki coba aku mungkin. Anu lek perjalanan nyusake modele. Anu keren. Kuwi paling mudah yo kudu ngerti saithik lho piye karepet iki piye. Nih, mbok ini lha apa ya? Lah, bocah iki mesake lha dhewe. Bapakane wong ning ngendi juga. Lah iya. Ini sama nih. Oke. Ya iki bro. Oh iki. Ini orang dhewe malah. Iki lho sani-sanine kaya tombo lho iki. Paling dah mulatu tok. Ngene kok ombe. Nek aku lu ngimbangi lah bener. Kandhe bang ombe saiki dilek. Oke. Oh, bener sepertane. Aku kok malah sakit busuk, Bos. Bos lho. 70. Itu busuk lu 95. Aku lek bener. Oh, berarti ini mau belum seberapa
Masih oke ya? Oke. Dia malah merosot malah. Ya. Yen raja wong karo Satu lagi Mas untuk tunjukkan semangat. Penak mulai. kurang rasa. Tunggu kosong Mas. Pisang Mas untuk. Nah ini baru Kamu pas. saya gaduh. Apanya? Hati kok gadul-gadul. Mulanya gak perlu mak klotok-klotok ini. Kok klotok-klotok. Jadi mau klotok. Ya Pak, klotok apa? Mak pok. Coba. Ya. Oh iya. Enak ini. Nggih. Alus alus. Bisa lah nyanyi-nyanyi masar. Oh iya. Ora pasti kali ngomong kuwi lho. Alus. Kayak gimana Pak ya? Ya dah, tonton. Di, tuh. Rapas. Masa kewenangan? Ini lho koyo aku ini lho jajare kata-kata. Iya. Iya. Ambil dulu. Gua tak olah kali ini. Lah umur sana sithik Sedikit loh. Bener aku blok. Bener ceblok, tak ganjil to, Dik. Piye? Tentuin berapa Mas? Iki didok mochi. Aku bilang mochimu Mas. Iki didok mochi lho. Apa? Seci. Coba. Cinta. Wis. Lu nyampe tuh, ayo. Cinta.
Bu. Dan apa ki halus iso kaya ngono pelae lho. Jalan apa iki kadung mah telek ini. Aku takut. Melu. Ini melu. Ya, Pak mlebu iki. Coba. Kalian enggak kasih. Ayo. Agak Lho suka sari. suka sari ya. Mangan roti. Mangan roti. Aku dibalasnya loh mas. Mangan roti kena busi. Terus kalau ngade. Sudah bayar pak. Sudah. Mangan roti. Entek limo. Mugi warga mekar. Langsung kan. Kok saya utang wong. Ini kita dia tahu kocok ini. Iki ngono. Kok langsung mekar. Iki ngono kudu mekar iki ngono sari. Mekar sari. Suka sate. Suka sari mekar sari. Iya padahal jenis. Mugi warga suka sari. Mekar. Panjang yuswa. Allahumma amin. Menyang lagi kula ning Sumarata. Yai Sukasari uripe tambah mulya. Allah. Rasa juga dhuwur. Allahumma amin. Wis duwe kureran. Aku nada tinggi to, Pak. Lho iki tenan ora dhuwur ngono. Tawari. Ayo. Esuk enjing, So enjing sore sonten. sore sonten. Terus dhewe Kula benceng bayar pinten. coba pikir ya. Nandur pari ditaleni kawat. Warga masyarakat Sukasari selamat donya akhirat. Alhamdulillah yo cetha jare. Kau wis Panas udan aling-aling capek gunung ngombe kopi dicampur jahe Yai Sukasari tambah barokah. Kamu tuh jadi Arti jelas ini. ora sah sesuk ben nanggapne.
jumeneng riyen Kak Tatin. Oke. Niki